Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Nah, jadi ceritanya hari ini ya orang gaya goro-goro kok yo malah ngentekne tandurane wong to yo iki lho. Piye to ngene iki jane? Ben. Yo ben ya? Aku disku nah yo. Yo. Yo dientekne. Ben kita padang ngono lho. Bersih-bersih. Soalnya lah omah neng barang rubuh ya gede-gede ya ora pantas. Ora dipakani dos ya kurang enak yo to. Nah ngono lho. Lah iya. Motor bosok kok. Motor bosok. Lah ya awas ning kabel. Lah iya. Ojo nek jan. Kok iso? Hah? Kidian desmu. Dian lho. Mungkin kena mangan dhewe kok. Ben teko aku doyan dose ngono lho. Nah, ngono lho. Lah iya, lah nyapa kuwi lho. Ojo sih, engko dosmu dikira gak barokah. Kok ribut iki senane nggih. Nggih goro-goro ae. Ora goro-goro ya ngene iki lho. Ngrusak tanduran ini iki lho muni yo. Wong kok jan. Ki doyan campur apa iki kok? Anu to, susu karo susu ngono lho, omongane saiki malah kaya ngono kuwi lho. Lah kucing tak idek ya, Beh. Karo kucing. Ora. Iki lho. Lho ora ro tak kira apa kok pompo iki aku yo ora ro kok. Beh kucing iki kok guyu kae piye to iki. Lho, ora ro lagi kucing tak kira ki apa ngono lho kowe kok guyu ae to. Ora ro kok. Kok kebenet iki kok. Gak. Ngono kuwi lho. Tong. Lho. Omong-omong apa to kuwi lho? Kuat kok. Omong-omong apa ta bot iki? Omong-omong lho. Gak kuwi lho. Gak oleh. Analon. Saya tahu bil kucing sik kok. Ojo kebacok senane. Kelebot ki gabut. Ki. Jodoh kok iku wampun prehat lho. Kalau dicampur iki lho. Campur iki lho sing kok. Iki lho, ratane lho. Kucing sombok. Kucing diceki ora tombok. Iya. Kule gak oleh blok, kucing mbok ideki. Kewan barang kok diceki. Ya. Ucap jumur kuwi blok. Hah? Yo, kok ojo wis. Kuwi lho wis akeh wis, mbok gawa iki sak bongkok kok. Ora roh. Maafkan aku ya. Maafkan aku, ora roh kok. Dong, blimbing kayak gitu. Oh, iki lho, pager iki lho jere. Dong wira-wiri lho. Ya ya maksude kuwi lho. Kuwi yo umat Gusti Allah karo blok. Apa kuwi? Anu to? Lah, blungkon lho. Lah. Apik blok nek cilik. Cilik apik blungkon. Belebut. Kuwi lho. Oh, garap apa anu kok? Kandang. Wis ngewarak kuwi wis sak menembiyane kok. Warak iki sakone dhuwit kok dadi dhewe kok. Lah iya kok iso.
Ora warak ben mangan gule kok. Ora mangan wedhus saya kok kurang warak ku lho. Ben mangan gule apa susu mbene wis kok. Kalau ngarep lah dong nongkone kene Indra kok. Saiki kae. Oke. Ngawur ya. Lah ya omongane. Lah ya kan ngalih to. Kita kan kok ngesakne. Ora-ora iki acarane piye bar ngerti? Ana acarane ya, ana acara dhewe bos nggo. Akeh ki nggo acarane bos pokoke tunggu dan selanjutnya ya. Pokoknya ya. Belejane sing kelo ana plastike belejane. Kok kayak guyu ora duwe wes kelo jane iki nyapa to. Ora ora tak kira ki apa kok. Kompu ki tak kira ki apa. Ya, maafkan aku ya. Wis padang wi. Gak terlalu krembayong. Nyamuk juga pada enak iku. Heeh. Nyamuk yo ilang wis e. Nyamuk nek begini. Oh iso. Kelo pager kelo. Oh, dhuwur pi to. Iki pete dino kemangan wis to. Walah. Yo ngemos, brambute duyan kok, Enak suka tetone doyan dose. Alah jambu ya doyan. Klengkeng doyan kene klengkeng namu ben ditebang. Klengkeng. Wite teko lah oleh kok. Kok wong kok. Wis jenenge wong kan taren sik to oleh ora ngono lho. Kok gak mulai kene ada no sak lho digawa to. Lho saking wonge, wis saking. Mau ribet duwe gon-gonan mbok kon mulai rumah samu kuwi lho. Bak kae warung. Kok iso ngene nek ra menak kondi. Ora pisane kok digawe susah. Hidup dinikmati ya bos. Ya ora apa-apa to tar hiburane ya kuwi lho. Kok ya ya lho. KTP-ne kon ngelih lebut KTP-mu. Nah, diwolak-walik ngono lho. Yo apa ora to jane iki? Ya blok. Ora nyeneni ben menak ben imbang. Ngono. Kok iso wong kok. Kuwi lho wis biyo mangan wis. Alah lah. Ngemos. Dina, nah kelo. Itu yan mi. Dong gedang gak dijan mi. Ben gak ketok. Lah rapi kan di sawangan ketok cara mlaku ngalor iki lho. Kok yo was tangane. Kuwi lho gedang sawah lho kayak sadik kae. Kalah. Kok yo nah dibabat namanya
Nah wes lur ki jadi vlog hari ini. Ngono kita. Ya toh wes ngono lur. Kayak intine piye? Intine pokoke ya kuwi kae pokoke Kayak ontran-ontran. ora ge ontran-ontran yo merusak tanduran ya nih. Wes ngono lur iki jadi vlog hari ini saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapa to wis?